semangat buat Bu Gose, matur nuwun Mas. Minal aidin wal faizin yo. Yo, siap-siap. Siap-siap dong. Harapan dong. Kalapan nah. Yo, dijaga dong, dijaga. Saya tak goyang-goyang Awas, anak-anak, minggir. Anak-anak, minggir. Limo ludro kate kalap. Awas anak-anak harus ngalih. Pirang grup Mas? 2 grup. Saya mulai kemeresek mana ya suara ini? Ayo bro, bolanya dijaga bro. Aduh, kemeresek sih rek, Mike iki. Mike iki lho kemeresek nemen nih dadak. Benderong celaka ta Mas? Siap-siap. Ya kaya Wah, ngenteni Bang Boto bikin. gak runggone. Sing durung follow-followan rek. Ayo li dijogoli, kancane li. Iki aku lagi gawe mic ngene tok. Gak enek suarane malahan. Walah. Lah, lek ngene wis ana suarane. Yo anak kecil-kecil harus minggir. Pak Ijol. Halo, halo. Matu nggak suara gue? Lokasi di Bendrong Jabung. Suara gue sematu lagi bolo. Kemerseklin teman ya lumayan ya. Wis siap Pak Bos. Aman. Siap kodok Bos yo. Gari ono kemeresek iki lho kan dia. Ayo bolo dia mau belum bolo. Masa aku kudu ngoceli mic terus ngene iki. Bengi bolo. Si Muludro sik ama sing tampil ya iki si Muludro iki ate kalapan iki wisan. Ya lopo sih miki iki rek. Cek. Melayu nenggo. Nanti deh. Cuk. Grup apa sih main bola? Grupnya si Muludro sih toknya aku lali jenenge. Orane. Iya tapi.
siapa bolo? Bopone ndang kongkon ngalapno ate nuawalopo iku. Ayo Pak Pi, disiapno anak buah Ono Srikandi ya, ora ono. Ini siap iku nang Paling Srikandi dadi bintang tamu lho, beberapa anggota paling melok. Kan podo tekan jabunge pisana. Ya lo ingin iki suaraku jelas tapi saya ono kemreseke bola sepurane yo. Meni kabelnya tak benakno iki. Kabel mike lo error iki. Makasih bolo atas infone sami-sami Mas. Ate tak sebutno namane engko sungkan ambek tanggane. Matur nuwun arek sapa ku kei kopi Resi. Thank you. Longgo. Ya. siapa bolo? Ojo ngabuk rene lho. Gak apa-apa Mas, mending ini wis aman. Ya wis sementara kemresek sik. Lodoke lho, kakan di lepas pasang lho. Ada di tono nang jero sungkan. Ono Dewi Kuntine enggak ono, Dewi Kunti sing ditumpang wonge. Oh, lah kok dekono ya rasane gendong rono ta. Rono wis sak wis. Junjung wis. Pirang grup iku? Ono rong grup. Lah iya Iki grup pertama. Tekalapa. Kalau ono di kono ya, aku orang Ayo Caro, siapa Caro? aman ini. Aman. Aman ada. Takatin lagi ya. Oh, kono itu jabatan ya ya. Nah, rene ya iki sing syuting kita langsung tak komunis. Ya yo, lah rene. HP-nya terus iki. Dikira ya aku kan. Dikira ya aku gak kerumbu. Oh iya, kemarin gawe-gawe nantehan. Bantuan share bola iki tekalapan iki ayo. Share. Ojo lali versi lengkapnya ya di YouTube ini tak upload. Channel YouTubeku iki lo channel Arema Karang Alam tetap. Di Facebook ya ono. Podo jenenge iki lo channel Arema Karang Alam. Mas Bayi, welcome. Thank you. Acara apa kok ono bantengan? Kayak sunatan kayak. Wis ready ya bolo? Tarik wewe. Tanggapannya wong sunat ya paling. Yuk tarik masih. Lokasi di Bendrong Jabung. Yuk bocah-bocah pada minggir. Yuk bocah-bocah pada minggir. Nah, kalap, awas. Sepil cewek Sik, ada ono kalap kok digongo nyepil cewek iku lho. Kalap temenan iki. Untuk kemarahan ini project official Amir Sari ngantos titik peranin pagelaran Rahayu Paris Bertin Sambi Polo Lokasi Bendrong Jabung Polo. Kepingin hadir kono kancae lho ya. Lah aku lho mbek mamiku tercinta iku lho. Ambek keponakanku tersayang pisan iku. Api tong kasiro katon ilo panjenengan asmara
berdua ya. Suitono sing banter. Jangan bisa ada mulai. Iya. Tekan pasar sing pasare nang waduh pokoknya. Ya menakutkan lah. Sekarang grup bos loro ke pertama iki. Bandengnya si Moludro lo iki pasukan merah. Dampet ado bolo kawannya aku lagi doang. Omaku di hasil kantor magis. Bro, iya, iya, iya kon, iya, iya, iya kon, iya, iya. Tekok lawang cedek iki, cedek, tekan lawangnya omahe wong. Lah, lo nyemplung jurang lho. Lawange omahe wong cedek. Oh, munting ngono e. Suitono mas, waduh kawannya aku tak klaksoni ya, semua diklaksonai. Oh, wis semua diklakson niku lho. Posisi di Malang. Oh ya, ponteng-ponteng kan. Nek osi iki gak wani ya ta. Jabung iku pasar pakis ngalor ngetan to. Yo selamat aku resi dorono rek. Sedikit takut
mau wis tak menyelamatkan diri. Lo dadi anyar. Galap. Iya. Wayo kon. Ose wedi. Ora punya tok lek iki, Mas. Nyawane wis tekan bulu iki. Mari aku nelung Magicom. Lek wedi yo mlayu sing adoh. Mun niku ngarep mburi sekalap ora mesti. Sing mesti sing ngarep tok. Nyedek gak wani lah kate cedek salaman ngono menali didol paidin ngono ate ya. Wis mati wis kopatan. Ketang mani ngadeg di kene kok wis dadane. Info no ndi iki ndi kalau ndi Bendrong Jabung. Mali gak seru lek gak ngobar ya mari iki ngobar. Sing tak sabar ngenteni ndadi kabeh lho. Lek wis ndadi kabeh tak ubere. Sitonomo tak klaksoni ae. Bendrong itu daerah ndi Mas? Daerah Jabung. Wis jalane mrene iku jan horor tok. Ora ono lampune. Sitono dhewe teken omah. Aku aduh Mas Gata iki. Lumajang beyo lah di Lumajang. Aku kepingin Jose ngarep live kayak GAP. Orang goreng perkara aku. Horor pi Mas yo medeni to. Wedi. Bendrong sebelah pundi ora paham aku. Oke, temannya apa ya? Lokasi Bendrong Jabung Malang. Sampeyan asli kono, aku asli Katon Bolo. Oh, saya kudu nilep di ngarep tahuan kok. Tapi sama totalitas ya Kang horornya tetap budal lah ya iya no. Di dalam kan orang oh dasi banteng lah di kini baru ono dasi banteng baru dia. Kedodo lah pecah lah. TV gas di gulundang budal Sherlock meluncur. Kayak apa aja tahu kabel banteng wis tahu.
Orang belani. Bendrong apa nih ngasih mas? Orang roh. Aku kan kembali duduk ke Malang. Halo. Sawadika. Kapan beri Sam ora ro beri apa? Tapi konten kreator sing masuk peantok kang liyane live ditakoni judes-judes waduh kalah paling wonge padha kalap. Kapan ngantukin titik kas? Hitungin ping 10 ngantuk wis. Pirang grup loro pertama iki ya. Iki grup pertama iki, mari iki grup apa? Gak harus jenenge aku sing mari ngene lali aku Mas. Halo? Mriki mawon penaan Mas. Kapan lo bro? Dilongkang tenan ae. Pas ki dalane lho. Lokasi Bendrong Jabung Bolo. Coba nang tengah, waduh. Argosari ya betul di Argosari boloku. Argosari tapi iki mbok Bendrong dene aku gak paham mau. Special perform Simon Nitro Bendrong Etan Kali Jatuh Bendrong Wetan iki koyoke cedhak ambek Bendrong Wetan gunung live ngenane. Bordeaux Ojek Ono apa ae jenenge grupe? Aku lali. Sepurane luwali aku jenenge. Sing kedua sing lali. Ora ono bolo-bole sale ya. Oh iku lho. Sekar no saya
Sekar Nangsari. Melangking jagat Yang kedua Sekar Nangsari lek nggak salah. Neng Jawa Timur apa Jawa Tengah? Jawa Timur bolo Malang, Jawa Timur. Iki dua grup tok, iki grup pertama ya. Iki grup pertama mari ngene ono Maning Situngkas. Sing saiki iki Simoludro pasukan merah. Kaking gedihku Otot galungan sumsum Suaraku sih ono kemerseke titik ya, sepurane ya. Iki mikir perlu di umak-umak menisu. Malangnya di mana? Di Jabuk. Tak pantau tekan kamar. Oke, siap. Lek nganggur tep-tepen bolo. Aduh, kok gajok kaget aku. Kalah banyak. Ya. Iya. Kok bisa nyoba kayak ini dong? Nakal. Oh, ini kok semburat itu kok gimana itu? Kok semburat belum? Wih, sampai kontek. Waduh. Sabar. Sik. Kabur. Lu apa sih ngomong iki rek? Lho. Ojo umek kae sik live sik iki aku teh golek nggo naman iki. Awas kamerae ora apa-apa kamerae ajur. Pokok wong iki sing ajur. Goreng ngeluh bray lah ya iku. Penak ngeluh wis cuma gredeg. Amin jare. Ana sing mlebu got ta durung aja dungane. Wis anteng ora dikabyuk lah ya. Kok dikarepe dhewe dadane. Meneng kamar iki ono itu Mas. Semoga saya kena tutup. Bose gudir, oh ya tenang. Jeli lagi tutup gudir. Nang kalangan besar Ramandado. Ora wis protol kabeh jantung kuku. Konten ono telekom. Kana sing mendukur. Ora ono iku mang loro. Wis modon. Semoga saya kena tendang jadi. Katanya ada seletongan. Waduh. Etan kali jatuh sebagai masukan dawet Ganti jeneng Godir Channel. Lokasi Bendrong Jabuk. Simbole Hose ae singo tapi gak wani nang kalangan dia ta. Singo penting lawan banteng. Runduk go. Sepil mbahe Mas. Mbahe ndi kuwi? Oh iku.
apa dekat-dekat masuk. Sepil muka sopo? Mukanya bandeng itu. Mukanya bandeng itu loh. Lokasi di Jabung, Malang. Kalah gondang lan guyub makbul ya. Kongkon ngalor sing kalap ben nyemplung kali. Wis ono sing ngalor emang. Awas lek mulai hati rawan kono. Lho ya. Iku duduk banteng apa kebo. Kari kurang grup. Si ono satu grup lagi. Ayo digodho ben moyang ojo ta. Wis dredeg iki. Cukukan bandengane situ. Wis laris iku lho, entek bandengane wis gak ono sing nganggur. Channel itu wis padha milih. Rame kayak iki sing delok rame. Cuacanya cerah dadi rame. Mulai kapan ikut dimerui sugus aku. Kongkon adus letno kabeh bandeng. Lah ya. Iku lho adus iku lho mari adus iku lho jebur iku lho mari. Oh, mari adus iki lho jebur. Weh gak jebur to, durung to. Rame bola sing nonton rame. Banteng kok ae Mas. Oh. Kok aku kalap sapa sing waras ayo. Sepil Jose kepengin roh ojo ora tau adus Jose. Jose rembes ora tau adus. Jose berburu banteng apa ae sing wolu sitoke ku anu Sekar Nong Sari sing terakhir kaya kucing malah ya gak tau adus iya ta didelamoti tok ae iku ndek embong ta yo kadang gatot gak gelem nyempil kiu gatot turu gawa payem ora ya gawa tapi payemnya lipat pecing nang tengah mau di sepil bobot dikit di bakso dikit nang dia kumang rono meneh ayo Gayatri waduh nyepaki nyawa songo dhisik aku nang Karang Kloso pokoknya sing ngombe yo ngelak nang otak-otakan melu joget ben oleh saweran yo oleh kabyukan sing yo aman wis karo saya. Izin pamer sik bolo pamer apa? Meno di Mas Gayatri. Nang Karang Kloso meneh. Di sawen nang Bandung iki. Sing gawe banteng putih Jamses dhisik. Oh iku. Gayatri ndek ndi iso. Gayatri iso. Dek Karang Kloso bolo. Thank you.
you mawarnya. Indri Dion. Izin pamit ya Mas. Oke, matur nuwun. Terima kasih sudah hadir. Gak paham aku karang peloso dini nih. Melu dadi Mas, sik to. Segoe durung mateng iki lho. Kayang lek. Kurang sayang. Thank you. Thank you. Durung. Ben, bro. Durung ono. Rungokno. Ora apa-apa. Lho mek dirungokno kok isin. Rungokno age. Udah kawannya mah. Kari pirang grup, mari ke ono sak grup maneh. Thank you. Izin melu berot oleh Mas Monggo. Ikhlas. Akila ya. Maksudnya kayak yo goleki rondo kurta. Iya toh. Lah kate. Ora no, lek kalap yo ngenteni segoe mateng no. Ben melok grupe sapa? Aku ora melok grup bandengan kok. Aku ora iso kalap, aku melok tarian Bali, sanggar tari Bali. Bose kalape pas luwe yo no. Kopi yo cocok lali. Strong, oke siap. Tak klaksoni ya, tak klaksoni. Lek sing suwitan kan wis akeh tak klaksoni ae. Selamatkan diri dulu. Nang genteng. Duh janses. Lah iya. Sing putih ku ah. Iki benderong celaket ah. Ora paham aku. Iki benderong celaket ah. Iki benderong celaket ah. Mari iki, Mas. Hah? Mari iki benderong celaket. Ini benderong. Lo gak iki desa apa? Benderong celaket. Oh iya bener benderong celaket. Grup banteng deku iki si Moludro. Siswandi apa itu? Mustafa. Oke. Waduh bahaya lah ya. Yen apa iki? Yen panduduke benderong kan sing gagal lah ya. Kurang kereng iki bandengan kene. Wis salah. Grup kan. Napa sing kadang ngam barang wong kalau nanti ledok lari gosek orang ngenteni ledok wis mlayu dhisiki kok aku. Ojo omahe lah iki lah kula menang lah kesepak malian. Sing ndek ndukur gak dihantam gawe banding pacek kerasa lah ya. Kalape gak natural koyo sing dibikin-bikin. Lah ya apa sing natural iku? Ono air terjune ngono lah. Lah ya ndredeg aku. Piro sing live aku tok. Dikene sinyale nyicil bolong. Biasanya PP dikit dik kata. Ngeroai oke. Kalau
sing bendrong jabung. Bendrong celaket. Wah, kok tenang di kok, kocok tenang di kok. Jangan tak tahu tak gawokno nopo kule ya. Ono carane kalap natural ya apa Sam? Kandhane ono air terjune lek kalap natural iku. Grup napa nggih? Simoludra. Iya kayak Pampers. Bose kan jan gak nyepil top blas. Lah top brute ndek kono lho. Ndek dukur kabeh kono lho. Adoh. Iya lompat-lompat. Kodok lek lompat-lompat. Kodok apa kucing? Saya Pak wis digawe tadi untuk Pampers iki. Orang nggo Pampers aku gak iso tek iki lho. Di mana ini bendrong jabung? Mas boleh gabung? Gabung apa? Monggo dipraktekkan. Buru nyepil samiku ngono ngodingan karpet dewe jadi gak sempat sepil. Iya toh. Ya tembus bersayap gak. Yesus. Emang gak ono barongan ta? Ono barongan pring iku. Sak turune dalan kebok barongan. Iki daerah ngendi to? Di Jabung Malang. Jabung Malang. Ukurannya jumbo. Ojo rame iku lho kadang kok. Salam teko Jambi. Oh siap iki wadohe rek. Gak ono berat daerah kene. Ono yang bleret ya. Ukurannya custom. Kayak Pampersnya beda saya rek di custom barang. Pak lo bono terpote. Ono yang berotot. Parkirnya gratis. Daerah di daerah Jambung iki. Iki banteng kabeh iki. Banteng ambek sapi. Sapi limosin ambek sapi simental. Jabunge ngendi to, Mas? Jabunge ndek iku bendrong celaket. Jabung bendrong celaket. Pirang grup bos? Loro. Rong grup iki sik pertama iki. Mari kita tuntas. Oh, alhamdulillah sinyalnya lancar koyo iki yo. Pegel ta iki kok menang. Ora iku lho sik sarapan iku lho. Sarapan penyan arep ah. Takon ngingai ya. Niku acara apa? Sunatane kula ke-17. Pengen tak suntik bandengnya ben meneng. Gak bengok-bengok. Bandengnya meneng kok. Iki
Gak mau melok berat tapi sisan tak enteni. Sing didukung ngono ah. Pilih ono lokasi Jabung Malang. Acara apa? Tanggapan sunatan koyoke. Tapi kok iso paham yo kalau natural karo gak natural iku ya apa? Kandhane kok lek natural iku ono air terjune. Apa sing main iki Kang? Iki Simoludra iki. Kan wedhus ta ora ono sing ana wedhus iku sandesip. Lo melok dadi wong lo melok dadi wong lo. Itu dia kesurupan sapi, ya enggak toh. Bangsa jin pokoknya. Tuan rumahnya kalam lah ya itu. Nek Bendrong itu daerah loran apa kidulan? Lor. Sing duwe KJT. Hatenge kakek ta. Ora kok 13-an, 14-13-an. Oh, etanan ah. Enggak kesurupan jin kan enggak ngerti mbok sapi mbokan. Enggak selalu sapi, enggak selalu badak. Bisa jadi genderuwo, wiwi gombel dan lain-lain. Enggak harus sapi kok. Sepil novel durung berkenalan sejenenge novel iku lho. Sing dia ciri-cirine omongno. Bae kokon saleh. Pas mlebu kok dikokon salin. Jose kapan keserupane golek sego wis mateng. Jabung nggih. Daerah mana niki? Jabung, Bendrong. Tak kira nak 32. 35 iku wedhus. Iyo. Kan tukang urwarai lho. Oh. Ngono are. Daerah Jabung ini Malang, Kabupaten Malang. Gak melok ta, ora wis wedi aku. Lo. Ocot wis main ah. Sing endi ocot iku? Langsung waras iku lho, enak sebelahane. Tidak lemah langsung waras. Mantap rek boboe rek. Halo bos, halo calon RT. Iya, limosin original rek teko. Aduh apa iki rek? Lek menjut kok gak kena yo loro ta lek kene. Iku asli mbah le yo. Daerah Jabung Malang berarti lu adoh. Nek daerah Jabung iya adoh. Lek tekan Malang kota adoh. Dukunnya mantep di gini rek.
Tidak bisa waras langsung ya. Sing tidak lemah tapi duduk wonge. Sing terakhir di sing maring ini toh. Nek waras dijiko kan. Coba lek kalap temenan dipecet, kalau sakit gak kalap temenan. Ya waras e loro. Aduh kon. Lo. Tenang di. Ojo rene. Lo dadi dadak lo. Semburat wis. Peyok kon. Waduh, sampe nyungsep. Sik, tapi aku diete nyedek. Wis tekan kene rek aku dia kowe. Sampai nyemplung nyungsep iku. Menjauh. Waktunya menjauh. Oke. Siap belum? Sorry rek munyer. Kembang kena keprok. Lapo kok? Oh, tipis-tipis oke. Podo. Lo tiba ora tipis-tipis rek. Sing kalap njaluk kalap. Oh alah kena. Yo sakene rek. Bae kena rek. Bae kena. Assalamualaikum Mas, itu mana salam kenal? Iya, waalaikumsalam. Ada gambar bening jadi dari Jakarta. Oh, matur nuwun. Lek suwun aku stiker lek lah iya. Dijak wis ngawur ae. Oh, sakene rek mbah iku mang rek getin gocer iku lho. Gocer anu apa? Kena sungune paling yo. Lapo iki ana wong tuwek kena sungune banteng. Kena pasukan merah ndek kene njabung iki anyen grup bandengane kuweng-kereng rek. Saya musiknya dipateni dikondisikan dulu. Kalau wis tuwek ya aja dioper. Wong jenenge wong kalap temenan. Yang ngono ku enggak sengaja kesenggol, enggak mungkin sengaja dikepuk. Kenaan sungune kesenggol tanduk. Apa parek wong-wong kira. Mending gosi ae sing diober welek mendungamu awas ya. Ora tak jak laku. Mang prosoku sik gak ngamuk sik ndek kono monting-monting iku mang. Aku gak wani ngetutno. Gak wani ngetutno aku iki mang. Lah ngono ya monting-monting iki kalape. Loh. Kayak dibuyarno ya ora to. Sepil hostnya belum mandi, nggak berani disepil, mukanya rembes. Pirang grup loro iki sing pertama iki. Sing kedua itu kan jabung pisan, kereng pisan rek. Aduh, ngamukan lho kan iki lho. Aku setuju nek host duper welek iki Mas Zainal iki jan. Si mau ludra iki iya no. Siapa lagi? Kan
kandhane dalane cilik rek, dadi gak iso kabur dengan leluasa wong-wong. Gampang kesenggol sungu. Lancep-lancep harus sungune kabeh. Aduh, wis kalah aduh ya Allah. Gak apa-apa iku. Iya, hop. Oh, pojok rene. Loh, ya. Loh, ngono are. Iya. Loh, aku pisan. Oh, ya, aku gak maca komen rek. Aku gak maca komen sih. Horor. Lucu ya lembar. Semua ludran jan kereng lah iku. Aku tak ambar wedi aku sumpah digedhek gak goro aku rak sumpah. Aduh. Koyoke gak ono sing suwitan. Ono iki kan aku gawe soundcard to sing suwitan ora krungu tekan soundcard disaring. Salim kongkon kalap wis gak wani ngomong ambek wong aku. Percaya kereng elek si Mulut Raya. Wis gak koco sorry ya rek. Ketiken maneh komen sing gak koco ketiken maneh wis. Ojo keceret. Ora keceret aku mencret ngene gitu ya Allah. Kok iso nih sih ngamuk-ngamuk ngene iku. Luwe paling. Durung kumanan segorawon. Orang kumanan segorawon ngamuk-ngamuk paling. Aduh rek, aku tambahan temenan iki. Besok sekolah. Lokasi di Malang Bolon, dusun Bendrong Jabung. Kurang pirang grup satu lagi setelah iki satu lagi. Gak wedi kena ta ya wedi to iki aku ndredeg kandhane ndredeg temenan nih orang ngapusi. Iki lho tukang bikin huru hara. Iki loro iki tukang bikin huru hara iki. Didurek gak sih bandenge rek. Itu iku lho. Kapan-kapan nek Lembu Soro tampil Horseta. Nek Lembu Soro tampil aku nyewa tower XL iku lho. Tak meneh tak syuting tekan jobo ae, tekan tower. Kalape gak natural maneh jare. Aku ketinggalan info bolos saiki lek bantengan. Lah kok iso sih mama muda? Follow channelku. Pokoknya ono info, ono awane oleh info, ono insyaallah begini aku budal. Bengi tok tapi ya awane ngrewangi buku soalnya. Mengerikan bolong, mengerikan horor. Ono korban, jatuh korban. Satu orang tua kena kepalai batu getini. Pendarahan. Nang di wong tuwa iku mangre. Lucu ya kalau nguber-nguber lucu enggak semua itu horor iki horor di pendem wadone ya wong dikikin ndak enek sing ngemek info saiki aku nak Surabaya oh alah pokok lek setengah 8 menurutku sama mangan PT mentah PT mentah PT urip yo ngalah oh alah
kok gak dimasak lo dosik ngono lho. Iku lapo kok gak mari-mari kajatan. Seru polek barbar ngene. Seru tapi mendebar-debarkan. Garai jantung cepot ae iki. Kereng-kereng ki bandenge bola momen lek iki Mbak akon iki. Simoludra lho iki pasukan merah. Ate budal tapi aku ge Jawa Timur peyo. Kata-katane Kang. Ono wedhus kincing krambil. Mbok apa terusane? Ora usah adus wis ambune sik panggah. Medeni grup apa? Simoludra. Teko ngendi iki Jabung. Pengen nonton sing kereng ae iki biasa ya. Aduh, sing kereng ae iku sing ngendi? Wong sampean lek nonton pelayan pencilakan koyo bedes ngono kok kate nonton sing kereng. Iki wis kereng iki. Lokasi Jabung. Bendrong Jabung. Kurang natural digarai. Ono maneh kurang natural maneh. Guys, norek ngono ah. HTM berapa gratis? Gratis HTM, gratis parkir. Berapa grup? 2. Ini yang pertama. Biasa ya, tapi kok sih sama tonton live. Soalnya seneng iku ya, seneng iku penggemar iku, fans berot iku, sahabat ternak iku. Lek pengen dengok sing kereng muasi bojo ya lah padha ae ya bojone kereng-kereng ya pemane bojoku kuwereng cowethek bisa. Ono mainane ya bos, ono mainan anak. Aja takon bola dunia ya. Terakhir harus banteng dhewe lah ya berot dhewe. Ijiki. Ibu wis tuh bahasa Minang ta sakno ibu. Wis sik nyepet lek kalapan ngene iki ndekem wonge gak ono apa. Dendi ki bos di Jabung Mas, di Jabung. Di dusun Bendrong. Dusun Bendrong, Celaket, Jabung, Malang. Iya Malang Jawa Timur. Ono jaranane ya Mas, lek bandengan gak ono. Kadang-kadang ono tapi sing iki gak ono. Lembune nggak ada yang jenis mental lah, ono. Loh, dadi mana? Loh, ojo rene kok kandhani. Ya apa sih wong-wong iki? Loh, ojo rene kok. Akeh mata diocol. Kan. Malang niku pundi? Jawa Timur. Dek ndiye? Dek Jabunge, Dek Jabung. Jabunge Malang Utara. Topik. Kami kemarin ojo geterai sampean nggawa sak tik. Ojo getere sampean nggawa sak TikTok apa sih iku? Lek kalah nang ngarepku tak keduti semapo tuh koyo iso-iso. Grup apa min? Simoludra. Kameramen selamat ora iki selamat alhamdulillah. Aduh. Ngene lho sebelahane bolong, sebelahane dukun Jabung lho iki. Aduh. Sing ate golek dukun nangon Jabung, mantep-mantep begini dukunnya. Berapa grup?
dua. Ganas ya kini newoman ganas ya. Lo ya apa sih wong iku? Lo merutu wong iku rek sakene lho iku. Ndukure kok merutu sampean. Teko dampet ada apa ora? Enggak ada. Iki duduk gorongane Yajid ta bolo. Oh enggak paham aku. Waduh jan. Newomen iki langsung dindet mesti. Selamat ae. Meh kena aku. Ndas loro. Iku sing didukur VIP iya. VIP bebas kabyukan. Ketara lek dibikin-bikin kalape kurang natural, ngelange ya lae. Bandengane jenenge apa Simo Ludra iku kaose. Apa iki? Mas iso momot pasir ta meneh sapa bandenge ya? Gawe cikar ngono ah. Dugi pakai celak. Oh ya celak. Kate gak samote apa lah wong sing nek mburi bokonge mboke dhewe lho ya no. Kate barisan depan wedi no. Berat iki iya. Kali delok ae kajian komen sama. Kalap liaran iki iya liaran. Iki nyablon ndek aku kaose. Oh Dedi. Sablon prima. Waduh, ojo rene. Loh. Oh, melok dadi wong iki. Yo melok dadi wis. Melok dadi ora kebagian das banteng. Piyok kon. Iya. Ora kebagian das banteng. Aduh sik rek medhi aku. Sik menang masih mudik masih. Wedi tapean Om nemen pol maksimal iki wedi. Waduh. Ojo nyedek rene. Aku sik bayi kira. Waduh. Kameramen geter artinya oh yo geter. Bose wedian. Tekok dhuwur Mas. Kayak ono ndase. Lu ya. Selamat aku ora sida singitan ndek kono mangrek. Bandeng kayu Mas nggih. Mosok watu abot. Jane Jose wis kebal ora ono cirane wis kebal. Jose wedian cemen lah ya. Aduh rek sik. Aduh. Boyokku rek. Ojo lali gocelan. Munggah nang VIP. Ora ketok engko tekan VIP. Baji. Zoom sing daweh udah bolo. Oke. Sing daweh iku sing di temenan iki ta. Iya. Wis wis durung. Wis kepuyuh. Musiknya gak krungu lah ya, mikir rada error iki sekan. Miku iki rada error. Sik tak penakno mike. Jabung dhewe Mas sablon pasti dol sebagian print. Oh, anu enggak, apa lek ngarane ku bordir ora, bordir komputer. Pena apa deh? Laku sing ndek kono wis tak iket lembune ben gak nguber-nguber ya, disuntik bios ya. Bandeng apa? Simo Ludra. Aduh. Thank you for follow. Welcome. Thank you. Yo rek, aku singitan di burine ibu-ibu iki lho wedi aku. Endi Mas musiknya? Mati ta?
Krungu ah musik e. Mas kenapa iku sing semaput? Ate mbo? Jaluk menyan waling. Lokasi Jabung. Gak krungu musike, anjen musike lagi alon mek bas tok iki dalan. Ya apa sih rek iki rek? Se musik anjen dipateni iki sak. Alon. Gembrebek. Gembresek. Se. Ono wong dodol bakso wis bakul sembarang kali rono ndek kene. Iki ne lho kurang mancep niku. Jabung apane singa wagir. Waduh. Wagir yo ndek Kedor rek, Jabung iku ndek Malang Utara rek. Musiknya hilang yo. Musik dalan iki kencak. Rumah pakai musik. Waduh ya apa sih rek iki musik rek. Hose kalah mbek ibu ya no. Wong ibu cekelane panci. Sampai ngabi ibu ya dikabyuk panci. Ngantuk bubuk wis. Templekno salone bos. Ora iki asline buanter suarane anu lek normal iki mikku iki main-main. Aku cakalan Polowijena. Gak krungu suara salone iki masuk sik durung krungu. Cedek Tirtomoyo. Oh iya ding wingi anak aku rono sing di Dewi Sekar Arum ambek Dewi Kunti cilik mas suarane suara mic suara salonnya sing cilik. Ya apa sih kira Kidule Balai Desa. Lek ngene iki krungu enggak? Lek ngene iki musike krungu apa ora? Sing delok ojo oleh rame cek krungu walah. Enggak lek ngene iki krungu enggak suarane? Iki ilang tambahan. Payo. Krungu suarane sampean. Lah iki ndelok bandengan apa ndelok aku nyocot teh. Ngene piye? Krungu jenis Pol salone. Oke. Soalnya di cilik anjan calonnya ya. Iku lho aku iku ana sing mringis. Aku cak sormean koko ngalih Mas ojo oleh ngedangi.
Oh iku Cak Sor, met kongkon ngalih, dalam ngedang-ngedang iki. Musiknya gak jelas. Iku jelas nggak suarane? Mas Ngaliong kok dicatek lho. Ya lek ulo nyatek. Templekno salone kan dadi. Jenenge omongane hose maksudnya waduh. Saya gak metu suarane. Grebek salone, waduh. Enggak mas, iki gak jelas suarane. Oke, Mas dalam kalap tenan apa ora iki? Kalap tenan to, masuk kalap kemenyan. Waktu tapi kalap oh, anjen musiknya alon lho. Musiknya tele alon. Iku rotro tangannya, Ya kamas lagi kebacot alone. Iki sik alon tah? Kondaku krungu banter ya. Lokasi di Dusun Bendrong, Jabung, Malang. Tak pindah lokasi paling aku ya, pindah lokasi ya coba ya. Amit mas, amit ya. Ini dia, ini paling. Kurma deh gini. Di Dukur itu enak, mas. Kok bisa di Dukur itu loh? Saya merasa keren. Dek kono dikepuk mas karo bandingane lho ya. Dek kono rawan kepruk andin. Pindah dhuwur salon. Lah ono ae. Oh, aku rurek. Oh, tapi ono bocile pisan. Tak ngalih. Pindah dan kasur ono ayah mondo sing nang boboke boloku aman wis lah ya sing kalah pi lho ora ngerti bolo wis kurma iki suarane musike lho ya takut dukure salon jelas tambah kayak atau musiknya jelas mang lumayan lila nono pamit oleh Gayatri. Mana apa sih dengan Gayatri?
wedi aku. Mosok tekan HP nih. Ora mike Mas aku gawe iki lho, gawe sound card iki lho. Pamit boleh pindah nang tengah kalangan. Kowe kayak anakku bolos sing dadi sing endi? Buyar Mas. Dorong mari ki ono sak grup maneh. Oleh kok bapak sing gembira lho. Kuning ngono, Bun. Biar Mas durung. Gak krungu maneh ya Allah, kok saya mikir kira. Kare grup apa? Kare grup apa ya sih tak emang ya? Gembresek. Kaya pindah iki ngene. Ayo. Lah kuwi sing tarung lah ya. Kurang pirang grup. Lu alah opo iki rek. Oh, ae. Kaget aku rek. Lah ya ono ae. Malah koyo jaranan bandengane lah ya. Oh, daripada gue salah yoi. Salah yo. Oh, dikencepan. Pandang ki wayahe mak enggak Mas. Melu ah iya. Aduh, tambah medeni lah ya. Barangkali ri. Saya wes ngene enggak usah guys tungkak sih. Bariki pandangan tekan di ya tekan Jabung pisang, tekan Bendrong pisang. Jenenge Sekar Nong Nang Sari. Oh, Sekar
Penong Sari. Lagu gue marai medeni lah ya. Ngomong ini demit mulai ya. Gue gitu kerasa bumi. Kurang maju, sih maju maksimal gitu. Awalnya nyedek. Mari ini langsung kalapan apa saweran. Yo saweran sih no. Mari kita live pulang ya, Re. Pertama sama kok tak seko. Cuma sama kene ora ro. Lah kok iso sih? Oh. Nah. Sak bolo-bolo deh. Kepada Endang Sari ayo, tak seru ah. Tak seru ta? Ora ro lepe sampean. Horor iki makan model sumpah sak menjual ini. Saling nunggu kayak kabur ya. Orang karo korban terakhir ini. Terakhir. Sekar Enong Sari ya. Duh, ya Allah. Persiapan lagu Endang Sari. Ono wong kenek. HP ini digawa nang operator. Oh, Endang Sari, Sekar Endang Sari. Harus bersiap-siap. HP ini digawa nang operator. Segera. Iki ono Astor. Sampai motor. Tukang kale. Nyai Endang Sari, HP ini Iki ne dadak bengi error. Kemresek. Tak pateni sik wis. enggak duwe HP ya ora apa-apa wis. Maune enak-enak. Lah ya sinyale kok tepak si HP kuwi nang kene aku. Jan wis udan deres. Sinyale ya, Le. Ora ono sinyal di, ora ono malah. Dan siji ngono. Iki lancar iki, Mang. Aman tak wis. Yuk bersiap-siap. Malah wong. Oke, duduk mau pecah iki. Yo dijor wis. Oleh urutan karena situ iku. Pak. Enak neng kono ae bolo jelas ya wis. Pokok aman aku orang golek enake, orang golek jelase, pokok aman. Belane golek sing jelas gak aman yo ngono. Apa namanya? Yang ini Simoludro. Bentar lagi Sekar Endang Sari. Ayo Papi anak buahnya deh, kira nanti Papi. Sing di stiker ini mang lo. Papi. Sing di stiker.
Oleh amang sih kan. Oh, follow nih yo. Ambil YouTube pisan balik ono. Ngapa wi? Luwe. Pamit mulai tapi ora mulai-mulai. Ya karena dipaksa sik pipi. Lho iki opo aja kir wali. Ayo Bu Jami, siapno sawerane Bu Jami. Sawerane Bu Jami, siapno Bu Jami. Ceplok ono ndok mulai yo. Lu disawer lu. Gak wis eman ndok mek loro are. Demite mau mulai njaluk rawon dhisik. Iya. Leo, aku nang omah Leo. Ono banteng aja lho. Ono ndek-ndek iki ndek dusun Bendrong Jabung. Wis siap Pak Bro. Duh dan wangel wong iki mulih lha iya. Angel mulihe. Endang Sari. Aja suwe-suwe Bro, tak kesiburi Bro. Kilo sing nguru arah iku mang kilo wonge ndi. Di kameranya. Operatornya sudah ngantuk Bro. Kilo jerakane enak. Ora iki lho. Jos pincu. Kilo. Enak. Selat bumi. Kencing buri kae. Nanti jam piro wi? Oh, sak tuwuke wis. Channelku iku channelku. Itu jeneng lho. Arema Karangalan. Zain dibantu Zain. Mulai dibantu Zain. Ora enek wong geger ndek kono. Ora ono iki mang korban bencana alam. Dewi ta, Mas? Hah? Ambek ibu. Siapa Cir? Ambek ibu. Kapan balik? Bu. Balik nang ndi? Bali. Ngetane. Oh, sik suwe. Suwe. Winginane balik, winginane rono tibake sik benda ya wis. Iki kok nyawer nyendang sari 20.000 oleh gula 5 kilo kaya sabu. Nih. Ora enek wong geger ora ono, ora oleh THR gak gelem mulih. Lah iya. Sik lapo bengong-bengong. Aduh, apane sih aduh? Mangan oleh ngombe. Lokasine apane masjid, Bos? Di mburine. Oleh mangan. Mbak Titik, orang ngiri. Enggak titik terus menggok ngiri. Ayo Mbak Jami, metu Mbak Jami, sawerane Mbak Jami. Mas, paremen. Oke. Mene ono di YouTube. Nyawer nek 20.000 oleh gula 5 kilo lho. Iki lho channel le. Itu kan gak iso. Di Berarti YouTube 2 kilo, doke 2 kilo. aku nonton. Ayo nyawer. Oh, belok kiri, yuk, tuh. Berarti 2 kilo banget sedina lantek. Warung rek iki mangrek wedi aku jangkrik. Keren. Lo ya Mas Topik ya iki lho di boloe sampean tas seko kabeh lho. Lho iki to. Ini kan juga audio ya. Iki halo. Grup pertama ora melok iki malian ora kumanan iki lho. Mrene. Wis bubar ae durung didigas. Loh, Subscribe. Siapa tuh? ya apa bolone tas teko kabeh iki lho. Ijen Mang Malian. Kongkon pengajian naik. Lah iku bebetan sarung kok ket Mang.
Ket mang bebetan sarung lho wis anu nggih. Usahae Bu Jami. Menik golek liron Bu Jami. Madang ambek sambel goreng. Aduh, mantep iku wis madang ngene lho. Ai krep kudu ngono krep sing mari krep. Inggih sampe krep. Putar dunia. Putar dunia. Iya. Dewe siap. Tor. Ayo mangan nih, Dendi. Dendi mari kita. Lah iki Tandang mari ki. Iki kate tandang. Bos, ini hiburan ya? Iya, hiburan. Mumet iku lek diputer-puter lah. Kaget aku mas sampe jenggote sampean lho ya apa iki jenggot pemancing anu iki. Jamudi nyawer Mbak Mita Jamudi. Galek cukur iki special edition. Mangan sik timbang semaput. Gampang. Kebon Gondo Mayit pocong iku lho. Salam santun nggih Mbak Junap, monggo pinara. Grup wedoke durung sik mari iki. Sik persiapan grup wedoke. Oke, Gondo siap. Mayit rek pantes kan enggak waras-waras yo. Wis siap Pak Bro. Ayo musik yo. Tengok sih musak Hose lho, kok iso lali ambek Hose ki apa? Ayo Bro, siap Bro. Hose sing enggak tahu adus iki lho. Kelak bengi yo. Mosok ambek wong gak tahu adus lali. Kalau hiburan jangan sampai mengganggu penonton. Turun, Bos. Wedoke mantep tok wis pokoke. Ate golek sing mantepe pirang kilo, 80 apa 100 kilo. Lokasi ndek Bendrong, Dusun Bendrong Jabung, masih di Kabupaten Malang. Oh, Mas, sekecaken nih nedong, Mas. Gino oh iya no iku. Oh, wis eling dhewe wis. Piring dipangan piring. Sugeng dalu nggih Mas Raka. Oh ya eling Mas. Pas nek cakalan iya sing penekan. Tak supir rek, gak ingat nang kancane. Loh, ngono juglangan. Hei. Bu. Waduh, pojoke piringe supiki ora ketok. Pasukan merah. Ayo lajene pun di wis pensiun di Bubur. Sampean kenal sampean kenal Lek Wisno sing ndi ku? Nanti aku Follow ya. Sing di stiker iku lho di YouTube ambek di TikTok ya. Videone iki mang di YouTube ono. Kok ora balik-balik to demi ngenteni THR paling kuwi lha yo. THR entek kok dienteni to. Kenal Pak Yoni. Di asri katon aku maku. Golongane Mbak Badria ta iki Kang Mas. Ora paham aku. Ngopo muntah kuwi metu tekan lambene. Ono Pak Yoni ku sing ndi yo. Biar ta. Ya sing Simoludre buyar mari iki genti Sekar Endang Sari. Aku kenal Lek Wasno walah. Kena apa kuwi diwarasne? Turun Mas. Diwarasne. Itu mari mabuk ora mari kalap. Kenapa itu Mas? Baru disadarkan dari kalap. Udan-udan nek sebelah wetan golongane Setyo Pandowo nek cakelan liya. Aku iku nang kono ya anu wake kabeh 20 YouTuber lebih pas iku.
peyom metu teko lambe lah kate tekan di tekan teles. Oke. Pirang grup cuy ono 2 grup. Grup pertama wis mari, iki grup terakhir mari kita tampil. Pardi ra nonton sih ora. Amin. Lokasi mana Bendrong, OTW dari Nungko Jajar. Waduh ya telat to tekan kene wis entek berkate. Lokasi di Bendrong Jabung Malang. Mas aku cedek lampu ngarep pepean. Lampu ndi? Lampu sing ndi? Oh sing di tengah iku ah. Untung ndak enek sing ngudo pas ndek warasne lah iya lek seneng sampean lek ngudo ya. Ono jikine tak ono wis diringkesi tapi wisan. Buyare jam piro? Buyare jame demit nang pasar. Acara apa kuwi? Acara sunatanku ke-17 iki. Tanggapan Bendrong blok endi? Blok Celaket. Pak, adikku nonton apa ora ro lah. Bendrong iki daerah mana? Jase takonan anek lho Pak adikku nonton apa ora? Aku ora kenal adikmu. Aku ngarepmu masih ngendi. Angkat tenas sikilmu aja tanganmu sing diangkat cek aku. Nek kuwi lek disunat ya no cek pok. Lah pok iki munyer-munyer rek. Delok wedoke jare sing jare mah. Baceman. Ono iku sing montok ndek kono disimpen kabeh tapi. Bandengan apa niki sing mang Simoludra mari iki Sekar Endang Sari. Suemen prepare grup kedua iki lha ya iku. Pak Deku sing omahe biru kuwi lek omahe biru. Oh, mburiku iki ya. Siapa nih? Boleh siapa? Iki lho wis persiapan iki lho wis mari persiapane lho.